Bismillahirrahmanirrahim. وَلْيَخْشَى الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا. إِنَّ الَّذِينَ يَأْكُلُونَ أَمْوَالَ الْيَتَامَى ظُلْمًا إِنَّمَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ نَارًا وَسَيَصْلَوْنَ سَعِيرًا. يُوصِيكُمُ اللَّهُ فِي أَوْلَادِكُمْ لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ. فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكَ، وَإِن كَانَتْ وَاحِدَةً فَلَهَا النِّصْفُ. وَلِأَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ مِمَّا تَرَكَ إِن كَانَ لَهُ وَلَدٌ، فَإِن لَّمْ يَكُن لَّهُ وَلَدٌ وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ، فَإِن كَانَ له إخوة فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِي بِهَا أَوْ دَيْنٍ. آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ لَا تَدْرُونَ أَيُّهُمْ أَقْرَبُ لَكُمْ نَفْعًا فَرِيضَةً مِّنَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Melaksanakan ayat bacaan Allah ini bulan Nisa ini rata-rata kedengaken nata tentang hukum-hukum waris, hukum-hukum omongan yatim, hukum-hukum wong omah-omah. Ya pokoknya tentang hal-hal sing waqi'iyah itu neng masyarakat dan kehidupan nyata. Ini untuk mirip kali ayat ini tentang pembagian bondo warisan tinggalan wong mati. Jenenge waris pokoknya tinggalane wong mati. Itu belum mati jenenge ora warisan. Wewean ora kok wewek. Warisan itu tinggalane tirkah, jenenge tirkah niku tinggalane wong mati. Nah, enek wong mati zaman biyen bagiane sing cilik utawa wong wedok iku ora diduki. Terus turun ayat sing ini wal nisa inasiku mata wal dan wal aqrabu. Nah, ana mati ninggal bondo warisan. Mbok lanang, mbok wedok, mbok gede, mbok cilik pokoke setiap wong oleh nasibum bagian dunduman faraid. Nasibam mafrudun iki ayat faraid niki. Lah nek kawula didum terus nangan dine enek bocah yatim utawa kerabat sing ketoke miskin, numpang ngampi. Misale iki dulur sing miskin utawa yatim numpang ngampi utawa nyedak. Nah, dene ayate begitu sore. Baik akan kismata nek pas
bagian bondo mang dadak enek wong teko mbok iku kerabat, mbok wong yatim, mbok wong fakir, mbok wong miskin. Ngono iku piye ya anu farzuquhum minhu enek ana duit, enek ana cuwelno ora harus duit lah pokoke. Bondo sing ape didum mau cukup dhisik sadurunge didum. Sithik kuwi ngano wong. Bunganane kudu sing apik ya diomongno gak kudu laung kaulah ma'rufah. Diomongi sing apik. Ini kan boyone nek rezeki saithik sepurane iso wae akeh yo. Ono pamane ora wajib, tapi yo pamane kita mengo-mengo ampe entuk dhuwit nek dulure ponakane wong misanane umpang amping malah dikendiri ya pamane kan berarti akeh semen. Nek ngomong yo sing apik utawa belum wae tapi omongane gak apik. Ma'rufah iki apik secara umum. Ya, umpang amping kere wae. Nek ngono kuwi ya obar ganjarane malah mangkel wae. Jadi aturannya ayat Quran itu begitu indahnya dalam setiap sendi kehidupan. Wah iya konsep apik lah, ulang ma'rufah. Yang mau sing apiknya, ini sebenarnya rakyat. Kayaknya sebuah dia bahasanya sebenarnya sing apik. Umpang aku apa kan? Umpang aku apa yuk? Pengen no? Ya, pengen. Miskin dong, gimana ngono? Wah yo. Obat ganjarane lewat malah kulo lahum qaulan ma'rufah. Ini ngatur nek tentang bagaimana memikirno generasi sing apik ditinggalno. Wong nek ketoke awake wis ketok akeh bondone akeh. Ngono iki kok wasiat ora oleh luwih sepertelon. Misalnya di sawah 3 hektar misalnya. Kok nulis wasiat utawa ngomong wong nyekseni nulis wasiat, aku wasiat ya sawahku engko sing 2 hektar tak jariano nang masjid kabeh. Ngono kuwi nek ahli waris gak bisa. Nah, ahli waris gak oleh ora oleh. Dilanggar itu ora itu ditetepi. Wasiat ora oleh ngluwehi sak pertelon. Lah terus nek sing urip diwehno wong sing disayangi piye misale umpamane anake bodo anake diablek ana apa ora gelem manasati wae. Terus diwehno ponakan kena dulure ngono iki piye. Lah ngono iku diatur direm nganggo ayat iki aja ngono. Yo pikirno anake barang. Akhirnya ayat wal yaksalan becik wedi sapa alladzina wong akeh wedi iki ya nguwatirno masa depane anake memikirkan lautara kula tinggal sapa alladzina min khalfihi saking burine alladzina kabare mati ai badha mau dihi. Wong ora kabeh nek tafsire ora tak waca kan. Tafsire sing penting tak terangno. Lah kuwi anu kok. Iblis kan ora ono tafsire tak wacane ayat itu. Setelah mati iku harus gimana setelah wong tuane mati iku keturunane iki piye-piye kudu dipikirno. Wedi apa laut karo min khalfihi dzurriyatan ing tedhak turun di afan kang apes-apes hafu kang padha wedi sapa waladina alaihim ing atase dzurriyah niki dimaknani apa anane diterangno apa anane ya kene urip niku wong tuwa kudu mikirno kedepane anake piye cuma anak menek tok ae ora gelem mikir kedepane piye iki nek aku anake artine ya ditudono minimal nek bondo ya ditudono pekerjaan. Tapi sing paling penting sapa iku dipikirno kedepane ora kok sing mbok kakan apa tapi sing mbok
sembah sapa cara Nabi Ibrahim cara Nabi Yusuf kudune ngoten nalika Nabi Yusuf wis sampe sedo dhisik tak terang susah akhir jus siji kok piye lali apa ora tau kepungkur wae pakai mesti lali in hadara yaqub al mautu bola li bani ma ta'buduna min ba'di nalika Nabi Yakub wis sadar wis ngrasa nek wis cedhak sedone pertama kali sing dipikirno ditakono sing ditangisi kuwi piye le sampe nek kowe tak tinggal mati kuwi ora kok kowe mangan apa ben kowe piye kelairan ora ngono kowe nyembah sapa mah tak butunan badi sing dipikirno niku nek Nabi Yakub Nabi Ibrahim lan awake dhewe nek ngaji wong sing tau ngaji nyantri endah-endah jadi dipikirno anake kudune yo ben aku mati kowe sik jengking apa ora kowe nek sampeyan aku mati kowe sik ra apa ora nah aku wis mati kowe sik gelem ngambah langgar apa ora kowe nek malah sebelah sodok aku urung mati wis nyelulek ngono ngono iki kudu dipikirno awit saiki nah saiki wae dhewe urip kok anake luluran terus perengan terus kowe boleh apa dimbenae yo wah udah tinggal malah mana enak nanti berusaha ya tempilingi malaikat jadi mata butuh ngamen bati itu yang paling penting jadi dicetak jiwanya jadi jiwa yang tangguh artinya jadi hati yang kuat artinya hati jadi asli hati yang dosa karena ini dulu ngaji jadi hatinya ini hati tingkeh hati kesulonan hati cengeng nah hatinya tangguh hatinya kuat ini sanggup lan kuat sabar ngadepi apa wae akeh sing ditinggali bodo pirang-pirang wong tapi wong cahe buka wis bodone entek apa-apane ora ndang mati-mati malah kletet lan dadi kembangé jagat dadi lampahe masyarakat ngoten niku kan akeh mergo goblok anake ora dipiterno anake ditinggali bodo tapi budu jadi bodone ngenes nganggur ngenes e apa bejariya ora ora buat jabu ya digo medok go meslok nek kudu kan enteke digo bambu enteke go bambu nek gak ngono go nyawer dangdut sing ayu sawer akeh-akeh entek momot wane wong nek kudu lan duwe pengetahuan agama berkala-kala entek duwe iku kadune mureh-mureh geger geger wis gitu padha geger ya kudune mate ora perkara pujani ya karena ora duwe dasar agama jadi nek nurut agama para nabi lan para kiai mikirno lahiri ae ya penting dianjurno tapi luwih dene penting ya iku mikirno hati ae mikirno atine anake kudu dibebleng tenanan supaya atine dadi manusia berjiwa tangguh ora gampang putus asa ora gampang ndono nasib nah ya iki secara harfiah mawon ora ono wong mikir nek ditinggalan yo ditinten-tinten dene wong mikirno anake sampeyan nek ditinggal ndang diduriatan di apa jadi keturunan sing minderan keturunan sing ringkeh keturunan sing enggak punya nilai tawar sing patut disuguhno wong akeh khafu alaihi jreh ya bahasanya begitu jelas khafu alaihi jreh nek wong liya mintane terdiri mintane cengeng biar bakal kaya apa nek sedih banyak sebenarnya artinya digembleng sing tangguh Waliataku mongko becik padha takwa sapa ladina Allah ing Gusti Allah Waliaqulu lan padha ngucap sapa ladina ning mayit sing mati mau
sadurunge mati ngendani kolan ing ucapan sadidan kang lurus sadidan kang bener. Jadi nalika urung mati dituturi dikendani wonge dia wong sing apik jadiah ya apik lah jadiah ya apik pak tapi ya aja terus ditentake ya mulu ayat sedekah biduni dikon diperintah sedekah tanpa terus entek-entekno waya dalu bagi liwarisihi ya ninggali kanggo warise barang ngoten niku ya kudu dipikirke pamane duwe akeh sedekah sing entek-entek bodho iki jane ya ora apik ora oleh nah dikon ngendani anake ya dipikir to lah beda neh antara bodhone iki syarat ono duwe itu 5 dina rantai sing gak masak dok ora kabeh sedang kabeh apa intine ya kudu didunungno diomongi waliaku kaulan sajidah sing kiai-kiai iki kon kaulan sajidah kiai ono turu wong sing tuwa sing bondone akeh aja pak kesempatan wong pengen sedekah ya Pak sedekah kabeh Pak nek ature aku ngono tampani kabeh yo kiai ya jaden-jaden nang roh mangerok mon kudu nyero ae kudu dituturi ngapik malah dianjurno sedekah ya apik Pak tapi aja luwehan dijane ngono wae tak bagi liwarisi waris saya dibagi barang ora terus dikon malah anak ora aja jual kabeh juga biar yang kabeh kemudian anaknya malah tukarnya malah jadi dosa waliyaqulu qawlan sadida illal ladzina yaquluna amwal yatama niki buka sayatin jadi akeh sing buka tentang wong mati cahayatin warisan ngoten niku karena pentingnya meratekno ucap cahayatin lan cahayatin iku dadi sumber barokah kanggo wong sing ngomong nek wong iki wong sing apik. Jeneng Nabi dawuhna khairul buyuti baitun fi yatimun sing paling apik-apik omah iku omah sing nang jerone enek cah yatime. Cah yatime sing perlakukan apik iki dadi omah sing berkah apik-apik omah. Walike elek-elek omah sing nang jerone enek bocah yatime. Tapi bocah yatime iku disiya-siya dadi elek-elek omah semua sing wae paling elek ora berkah ora rahmat panas kudu dicempit. Mula ditakdir omahe nang hati niku kok diperlakono apik iku biasane omahe barokah. Alhamdulillah omahku yen iki ora opah niku lemah ngono kuwi lah. Yo kabeh kajian dinggone cahayatin sampe takku jek cilik yakin sing yatim aku ya baru ya. Sauro kayak kuwi mbokku ya yatim. Wong ditinggal mbak nang iku anu wae, urung eling wajahe malah ya yatim. Yatime sing yatim wong loro ta wong telu ya. Dia tinggone wong yatim iki lho aku iki mulane alhamdulillah berkahi semrambah kumpul berkahi karo wong akeh. Mergo wong yatime diopeni apik ora disia-sia. Sing disia-sia cahayate ya panggonane dadi ora berkah. Wae dawuh Kanjeng Nabi, percaya kono ora percaya ya dosa. Omah sing paling apik omah sing dinggone cahayate, cahayati mesti perlakuan apik. Sing paling elek omah nek cahayati kok disia-sia dadi sing paling elek. Elek iya kanggo ning cilaka, kanggo ora berkah. Iki kan dia tiga saya mau apa tak kurang enak tiba uniku lahir urung eling wajahe mbak nang aja berarti kan yatim yatim alhamdulillah berkah. Ayat iki nerangno wong sing mangan bondone cah yatim lawan sengaja kanthi dolim mbok diakali mbok pangan diakali dirapal
Iki naskah Quran muatno nase Kanjeng Nabi rumah sing dipercayai itu masing apik nek diberlakukan apik. Innal ladzina satamane wong akeh ya kuluna kang padha mangan sapa alladzina amwal yatimi ing pira-pira bondone amwal yatama ing pira-pira bondone pira-pira bocah yatim lemangan dulman kelawan dolim iku ya ora sesuai aturan. Makna asli dolim iku definisinya buat usaha inti wairi mahalihi meletakkan sesuatu nggak pada tempatnya. Terakhir pula balik ketui itu nilai sirah terjadi wadah asbak itu dolim. Sirah itu kudune isine otak jadi ada otaknya juga kuasa kelompok ora tinggu ya dolim. Lah bab dolim sing nang kene apa jenengane tentang bodhone cahayate mau wis ana aturan sing benar. Oleh mangan bodhone cahayate tapi nek apa anane sesuai kebutuhane nalika ngopeni cahayate mau nek kepepet oleh mangan saka bodhone cahayate nek cahayatine sugih diwarisan akeh nek kene cahayate sing diwarisan akeh kuwi ora oleh dipeni wong dipeni bodhone dhewe duwe warisan akeh. Wong sing mangan bodhone cahayate kanthi ngakali mbok merampas mbok nyerobot zulman kanthi zalim iku innama yaquluna angin pestine padha mangan sapa alladzina bi butune ing dalem weteng-wetenge alladzina mangan apa naron ing geni wong sing nyata-nyata sengaja lan diniati pokoke ngakali bodhone cahayate iku dinas nganggo ayat iki. Moko padha karo mangan ing ususe iku mangan geni mangan mawa. Dadi ning dunyane ya wis bakal momot diincipno oleh Gusti Allah sing donya. Ning akhirate malah saya meneh. Dadi sing disane Pak Enam ya kuluna fi butuni naro iki ning dunyane. Di wong sing mangan bodhone cahayate. Oleh cahayate ora cahayate mlahe malah ya bodhone wong fakir miskin. Upae dientet mamane sedinane dibunting semene, sedinane dibunting semene kuwi malah ya apa nek iki cahayate. Dinas Gusti Allah. Inna ayakuna fi butuni naro padha karo mlebokno mawa ning wetenge. Dunyane lah iki. Ana ngenteni ae jenenge mawa kan panas piye awake iki teke atine dipanas iku aja ora kena. Abane bodho lentut ngakali ngono cahayate. Iku dipangan ora nyugeti ora mati, ora lemokno, ora ngayemno, dinggo omah dinggo miyuk ya ora ngademno, ora urung dadi tukar akhire omah. Nah dunyane wis cicipno siksa sing kaya wetenge diseni mawa sing dipangan ku mawa. Lah sumber mati piye wae saya selalu nalang bakal bodho. Tumeka bakal bodho mlebu ya aladina sairon ing neraka sair neraka sing banget panase. Neraka niku ana pitu katerano bola-bali sing pertama neraka jahanam. Neraka jahanam kuwi anggonane wong Islam sing duwe dosa akeh, tayene akeh, bose nang neraka jahanam. Isore jahanam utama
utama kuwi nerakane wong Nasrani isore utama lado kuwi nerakane wong Yahudi isore lado nomor papat sair kuwi nerakane pantan Sofiah penyembah mereka isore sair sakor kuwi nerakane wong majusi penyembah geni nomor 6 isore sakor jahim ora takokno dolar mesti lah iki gara itu isore sakor jahim nerakane kafir wasani penyembah berhala isore jahim utamane hawiyah nerakane wong munafik sing paling bisa kuina bitarkil asfali minan nar munafik kuwi bakal manggon ning tingkatan sing paling isor di neraka sing paling isor diwi yaiku neraka hawiyah yusikumullahu fi auladikum niki tentang carane ngendul warisan sing cara Islam ayat ini yusi aweh perintah kuing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah fi auladikum ing dalem pira-pira anak ya kabeh Gusti Allah mbaya aturan iki jenenge ayat faraid itu ketentuan untuk membagi benda warisan fi auladikum ing dalem anak-anak ya kabeh tapi iki wae pengetahuan enaknya ditung koyo enek-enek mesti jakir. Mergo aturane lindakari mithlu kali belum kaya. Lindakari iku tetep duwe bocah lanang minu saka aulad tak waca tafsire ora enak nang ayat e Pak. Lindakari iku tetep duwe bocah lanang mithlu hamzil saya ini utawi sepadane bagiane wong wadon loro aturane Kanjeng Nabi ngaten iki aturan Gusti Allah ngaten iki sistem pembagian waris lho iki nek sing ora waris wewean dadi bayi pira ae karek sing wae sistem pembagian asline nek menurut Islam itu lindakari mithluham dilhum sayain umpamane ana wong lanang mati duwe anak lanang wedok duwe tinggalan 1 miliar misalnya carane itu bagiane sing lanang iku rong bagiane cah wedok mawane cah wedok 400 sing lanang 800 iku aturan dalam faraid Islam kena apa ono rong bagian apa mergo pada dasarnya sing ibu nami golek nafkah mungkin anak bojo ya ora kene wong lanang lan nek ana wedok kan sampe diopeni wong lanang harus sing bertanggung jawab bojone mula aturane lidakari mithlu hamlil unthayai tapi kembali kene ora nek iki tetep no geger wedok lah ojo nek kok rong bagian iso sak bagian kacek sak trumi sak kilan karo omah kacek sak meter ngono dhuwur dhewe lanang dhewe nang dhewe do gegerane perkara ora enek kaya-kayaan suwarga sing enek kaya-kayaan lemah pilan sak pacul utawa duwe duduman kalah kang kacek 100 to 200 ora juta jakir karuan dene dadi sing geger kan enek kaya dalan swarga aku ae sing jari yang iki di sini ae tak nguli ngono geger kaya batas ra terjadi nek ra ngono ya anu pengaruh masane nek wis berpengaruh wae keramangan piye. Oh ngerti kalau di kalah pengaruh itu bintu terus rono ini nebak bintang pek kabeh pengaruh yang sakitnya itu tak ngono
Ora berpengaruh lah sing penting gede akeh ya Pak ya Pak. Berpengaruh gede bliyur gunane ya masane lucu mau lucu wong nek anu kasut wedi kalah pengaruh iki lucu. Masane iki nek wis berpengaruh kok waratan romangan. Seger kan ngombe ora piye pas pengaruh lah pek kabeh pengaruhe wis. Wong ora kene pek kabeh kok nek iso. Wong gak berhenti perasaan. Wong gak berhenti nalar iki. Jadi sing kudu geger ya antara kamu janji dunia sing saklem ora ono ape jamaah nggo ngaruh disi terus sesuk tak disi teko nek aku anggere ngaji kok disi terus tak disi cara ngono nyatane kan dhisik sing ngambon malah gambar kasar wis teko oh Pak ya padahal wis budal tapi ning jero makse wis niat kae tawan ya gedut jadi sistem pembagian itu ana neng utawa neng dunia Islam lah kanggo menyirep ngono mau ya di kol-kol aten ngono ae biar aten mamreh aduh men dunya lan perjanjian ku engkel-engkel yo ben jelas kalau ono ben pirote ae pun namo lamun ana sapa wong wadon sapa anak ana iku nisaan wadon pira-pira bocah wadon pangko nate ini sak dhuwure dalam sak dhuwure bocah loro nek cah wedok anak wedok jumlahnya lebih dari 2 itu bagaimana anda maksimal 2 ke atas lah kalau nama itu tetap kedua nisa tulusan utawi rong perton tulusan mah biasanya tulusani menurut kenapa dibuat nune enam dalil iroba autan bina mimma untuk waktu atau desaina jadi non sing menyandingi sing pastinya itu nanti untuk milik non nanti gua dulu sama sak rong pertelone barang rong pertelone bondo taroka kang tinggal sapa wong to mayit. Nah anake sing wedok loro mongko dhek napa rong pertelon dibagi 2 orang anak tadi atau 3 orang anak tadi cara wedok mau. Wae kanat lan lamun ana baik kan tanah ono sapa anak-anak iku wahidatan siji bahwa falah mongko iku tetep duwe wahidah anis utawi separuh dari terdekat dari bolo tinggalan. Jadi misalnya nek mayit mati ninggal bondo duwe 1 miliar duwe anak itu siji terus tidak, anak misalnya siji oleh jatah nek sesuai aturan iki. Setengah dari 1 miliar itu. Dan sisane sapa? Sisane nek sing kanggo pake, nek sing kanggo buure, nek sing kanggo dulure cara aturan Islam ngono. Wali abawai lan keduwe wong loro-lorone, Pak Mbokne. Pak Mbokne mayit, wong loro-lorone mayit likul liwahidin iku tetep keduwe saben suwi-wiji minhuma wa abawai sapa abawai asudusu utawi sak perenem mima sapa bondo karo kakang tinggal sapa wong utawa mayit. Jadi misalnya wong mati duwe anak sitok-tok wedok iku anak wedok mau duwe hak tinggalan separuh bondone totok pamane bojone oleh sak perwolon bojone wedok oleh bondo tinggalan iku oleh sak perwolon iku ning ayat siji sore wong tuane oleh sak perenem niku nek anake ning siji tok. Nah iki ku pengetahuan nek ora iso diterapkan sekarang
Pendungan anake diatur ngene. Pokoke barang kok jatah kula kok nggone Pakku apik kabeh ngono geger kok. Separo lah sing separo diweno sapa? Weno kok weno dulure to mboke, pak mboke, mbake iki entuk jatah. Tapi geger nek iso diterapno pengetahuan. Lalu kuliwah itu minum masuk suku matarok ingkang lamun ana iku lawu tetep kesuwe mayit sapa waladun anak. Pak mboke oleh sak pertelok sak perenem. Pak oleh sak perenem, mbokne oleh sak perenem iku nek wong duwe anak, anake mbok siji, mbok loro, pokoke pak mboke oleh sak perenem. Sak perenem. Bailan yakun mongkolan ora ana lahu iku tetep keduwe mayit sapa waladun anak. Nek wong mati mau ora anak piye? Warisahu utawi ahli warise iku abawahu wong tuwa loro tok. Ini wong tuwa loro tok misale bojo gak duwe, anak gak duwe, dulur gak duwe wong tuwa loro tok misale ngono piye. Paling ummi moko iku tetep keduwe ibune wong utawa ibune mayit. Asulu utawi sak pertelon. Baikkan mengelamun ana lahu iku tetep keduwe mayit utawa keduwe wong sapa iku adon sedulur mbah loro mbah telu dulure. Wala ummihi monggo iku tetep keduwe ibune mayit asudusu kali sak perenem. Sak pertelu mau nek ora duweni anak. Tapi nek ora duweni anak wong tapi duweni dulur piye? Monggo oleh ya sak perenem. Mimpa diwasiatin saking sawise wasiat. Yusi kang wasiat sapa mayit sapa wong pihak lawan bondo lawan mah. Autaine utawa utang, dadi utang iki ya kudu ditetepi. Iki tak sing bondo. Mayite mati tinggal bondo. Pertama sing ditakno wasiat, kedua utang kudu dilunasi. Dilunasi sing ganduli mula suwe dina kanjeng pernah penyalati sahabat sing sedo. Jadi sing utang piro sak iki ya salati kowe aku gak nyalati ya. Akhirnya nek sing jamin wis kula sing jamin kanjeng Nabi sak dinar tak bayarane kula. Ya wis nek ngono nyalati nek ngono. Dadi utang iku ya kudu ditetepi karo mayit. Nek wong kuwi dalan duwe ikhlas. Piye ra duwe gak ape dikapani. Jadi wasiat yang utama baru lagi bayar utang. Bayar utang lagi itu dengan diwarisnya mau. Apa hukum wa abna hukum iku bapak-bapak ira wa abna hukum lan anak-anak ira la tadruna kang ora ngerti sapa sira kabeh ayyuhum utawi dindine aba kumabna hukum iku akrobu luwih cecak laku kang sira kabeh apane manfaat naf'an manfaate la tentang bapak-bapakmu anak-anakmu sing kowe gak ngerti endi sing paling apik ngono iku piye ngono ya tetep oleh bagian dari tamin Allah. Mari tetamin Allah hari tekan hari dadi pesten peraturan minawa ketentuan ya minawa saking Allah innawa saking Gusti Allah iku kana sapa Allah ana iku aliman wa mirsani wa udani Allah hakiman tur maha wicaksana kirien iki wis setengah kirang bunjul nggih kanane bunjul 55 Sirul-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal
hakim. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma man asya'a ilaina ya Allah tawakkaltu alaika ya Allah rutu masawihi bila anfusihim alamin. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.